Anakmu wis kepenak ana astaku. Aja nangis. Ingsun uga nyumurupi apa kang dadi lelakonmu Srikundhi. Menawi panjenengan nyumurupi menapa lelampahan kula. Panjenengan puasa. Sumurupa Srikundhi. Ingsun iki Sri Ratu Kencana Sari. Katelah padha mastani Ratu Kidul kang ngrenggani segara kidul. Panjenengan
Kanjeng Ratu. Iya. Panjenengan Kanjeng Ratu. Kanjeng Ratu. Mugi panjenengan kersa paring pitulungan dhumateng kula Kanjeng Ratu. Sri Kuning, wis aja mbok bacetake anggonmu nangis. Apa panjalukmu? Pancen ingsun iki tinitah kudu paring kasudarman. Sapa wae kang keluwen, sapa wae kang kalunyon, tak paringi teken. Sing kasatan banyul tak paringi banyu. Apa meneh kowe sing Nawi mengkaten Kanjeng Ratu. iya kepiye? Kula nyuwun senjata pitulungan panjenengan. Kula badhe males. Males menapa ingkang Kaligajaya tekakaken dhumateng kula. Oh. Ya, aku bisa ngrasakake apa kang mbok lakoni. Kowe disia-sia karo bojomu. Aja wasumbelang ya Sri Kuning. Aku bakal sabiyantu marang kowe. Ngateko. Sendika. Sri Kuning, ingsun bakal njaluk ragam. Aku pengen mlebu ning ragam. Kaligajaya. Kowe kudu ngrasake. Apa kang tak rasake? Saurupati bakal tak jupuk. Aku kepengin ngerteni atimu kaya ngopo, Kaligajaya. Kaligajaya, teni aku. Lho. Kene. Ki kaya warga weru, wargaku dhewe to. Suyetman. Sana Suyetman. Wah, aduh sapa meneh to? Riyatman. Oh, Riyatman. Nggih. Kae Gunawan. Adi Guna. Wah, ora bisa ngeling-eling saking okehe wargaku. Riyatman Adiguna. Nggih. Tak sawang kok lonjong mimis lakumu kuwi deleweran keringet ku ning apa? Nggih, badhe matur. Niki wau kula bar gelut. Gelut padu. Nggih. Karo sapa? Kalih sapa mo? Jenenge sapa mo? Wiro Dengkek apa? Sing siji sing kuwi lho. Dengkek kuwi lho. Oh. Oh ya Wiro Dengkek. Lah ya kok Sing nganti siji Wiro Pangga. padudon kuwi mesti ana perkara to. Nggih. Apa? Ngaten.
Ki Lurah. Anggen kula gelut kalian si Wiro Panggah kali Wiro Dengkek niku merga kanca rewang kula. Inggih Sutadi sampun dipateni. Lho, kok sik to? Iki temen apa ora to? Leres. Lah ki ana tlatah waru klebu pemerintahanku to kono Rajapati kaya ngono kok nganti aku ora keprungku piye? Nggih kula nggih gumun sanget to. Wani mlebu wonten ning waru mateni kanca kula sing jenenge Sutadi. Diarani Sutadi niku nek blandangke bocah wadon ingkang nami Kencanawati. Kencanawati. Nggih, lah Kencanawati niku putranipun Gung Galigajaya. Lah ya kuwi sembana awake dhewe tumenggung Galigajaya. Penewu ana pakem. Nggih. Lah si Surapangga niku dikengken kalih Galigajaya kon nggawa bali Kencanawati niku wau. Lah gandeng nuwuhaken korban mboten namung Sutadi. Pak Wirya kalian wong tuane Sutadi pun dipateni nggih. Uga katut mati karo pawongan kuwi mau sapa Wiro Panggah. Dengkek. Ah, Wiro Dengkek karo Wiro Panggah ngono. anggen kula gelut Kencanawati niku dipun glandang, Mbah. Sakmenika wonten pundi papan dunungipun kula nggih mboten mangertos Ki Lurah. Sik. Wiro Panggah Wiro Dengkek. Kaya aku tau ngerti jeneng. Kuwi sik. Kuwi centenge Penewu dhewe to. Kula kinten nggih ngaten lah wong dikongkon tumenggung Galigajaya ngaten kok. Kan nggawa wangsul si Kencanawati niku kok. Waduh, lah terus Kencanawati mau dibradat musarane piye? Diblandangke kalih napa kanca-kancane brandal niku wau, mbuh teng pundi padunungipun kula mboten mangertos. Ora ngerti. Sito, Kang. Iki ora ngerti kabare. Kabar apa? Yen ora Kencanawati nglalu. Heh? Kencanawati nglalu. Lho. Piye to? Kencanawati nglalu. Heeh, Kang. Kowe aja gawe-gawe lho kowe. Iya. Nglalu kepiye karepmu ki? Dados Rara Kencanawati menika nek dirasa rencang kula menika nyemplung segara banjur njegur jurang. Lho, iya to. Nyemplung segara apa njegur jurang? Kok sik to? Kudune kuwi nyemplung jurang, jegur segara atau walik jegur segara terus nyemplung jurang iki piye? Lah akeh watune lho. Lah yo nek oke jenenge nyemplung jurang kuwi ra ketep watu. Ketep watu terus nyemplung segara, digondol segara ngono. Dadi disime ora ketemu. Bos Si Kencanawati kuwi mau. mboten kecekel to. Waduh, sok kedrawasan kita didukane. Wah, piye Lah, iki kok? kajawi saking menika niki wonten kabar malih. Anu, Ki Lurah. Wonten ing waru mriki kalian ing Kapanewon Pakem. Lah niku dipun damel geger kalian salah satunggaling wanodya. Nanging kula mboten pangling. Wanodya kala wau kok bengok-bengok terus ngawe-awe goleki sing jenenge Galigajaya. Mboten pangling nek niku sinten Sopo? anu Ndoronggung Sri Kuning. Lho. Ndara Putri Sri Kuning. Nggih niku nak Wah pikire nggih garwanipun menggung anu si Galigajaya. Penewu Galigajaya. Nggih. Lah Lah kula nggih kula cekel ngoten. terus Mergo bengok-bengok ngoten to ya, kula terus cekel kalih kudune rencang-rencang iso kula. dikeroyok wong lanang pirang-pirang. Nggih. Ning pun dikontalke wong 10 niku mboten kuwawa. Wah, kuwi aneh Nyekel. kuwi. Kuwi dudu wong wadon sak lumrahe ngono. Wah, iki yen di menengke wae ya dadi gawe to engko sing dinukenan Kanjeng Sultan wargane awake dhewe iki. Kados pundi? Nah, ngene wae. Menawa aku munjuk atur marang Ndara Penewu ya mung muspra, wong sing duwe perkara iki keluargane Ndara Penewu. Aku tak bablas ana kutha negara Mataram. Sowan Kanjeng Sultan. Oh nggih, nggih pun monggo. Yo, muga-muga padhang lakon iki. Nggih. Yo, jaganan sawetara kelurahan yo. Oh ngaten, nggih.
Kakang Patih sowan nira apa winantupak suki maring galsirama aja kongsi wika sowan kula nggih Basuki atur sembah kunjuk ngayun tak tompo gawe bombong penggari jikan Patih sing ora ladyan tumunggung tepasana kok tak parangake munjuk atur ing ngarsan ingsun kadiparan pawartane tepasana nadyanku lara syukur sekedhik ingsun tanpa patih nira prayo prayoga nulungguh wira tumenggung pasana ngestuaken dawuh Kakang Patih Singoranu dawuh dalem Kanjeng Sultan wus katon pepakan derambalabar kang padha sepo ing ngarasaning sun nganti tumeka ing alun-alun nanging parandene ingkang ingsun keparengake cinaket marang ingsun namung jeneng sira sakloron Patih Singoranu padine tumenggung tepasana inggih Kakang Patih
Sanadyan to ingsun iku wis ora kurang wibawa. Anggonku jumeneng ana ing kraton Mataram. Akeh para kawula ingkang padha sumuyut sumungkem ing ngarsaning ingsun. Kalebu para adipati Patmanca negara kabeh ora ana kang mbalinjani janji padha setya tuhu marang Sultan Agung. Nanging iwa semono isih ana bab ingkang ndadekake goreng atiku. Patih Singoranu. Kanjeng Sultan, pinangka sembanipun kawula ing Kasultanan Mataram, awit sabda pangandika nyendalem pinangka kangge tuladha dhateng kawula. Sampun ngantos kagungan pangandikan ngasuraken diri pribadi. Jalaran menapa Kanjeng Sultan? Kawula ing Kasultanan Mataram menika tasih mercaya dhateng panjenengan Kanjeng Sultan ingkang langkung wicaksana ngasta pradata pengadilan wonten ing Kasultanan Mataram. Menawi wonten bot repot, menawi wonten perkawis salebetipun penggalih, monggo Kanjeng Sultan kersa paring pangandikan. Patih Singoranu, yen babakan kuwi ingsun wis ora tida-tida meneh. Ananging sing ndadekake sengkeling atiku kuwi kalamun aku ngawuni-ngani lan mikirake adeking Kompeni Walanda ingkang dumunung ana ing saperanging ing bumi Nusantara. Ya kuwi ingkang mapan ana ing bumi Betawi. Wiwit pisanan anggone prapta utawa teka ing bumi Nusantara kuwi mau ujube amung ulah dedagangan. Awit dheweke kabeh padha mangerteni kalamun Nusantara kuwi mujudake bumi ingkang luhur, bumi ingkang gemah ripah loh jinawe, tukul kang sarwati nendur. Sawise mangkono banjur dheweke katrem mapan ana ing peranganing bumi Nusantara. Yen tak waspadakake mundhak dina, mundhak sasi, mundhak taun, cacahing wong-wong kompeni kuwi mau ora mudhun ing saya tambah akeh. Iki sing ndadekake sengkeling atiku. Kamangka jagat wis anekseni kalamun Sultan Agung kuwi panguwasa tunggal ing Mataram. Lan saendhenging tanah Jawa yen bisa nganti tumeka Nusantara, aja nganti ana bab-bab iki wani ngogreh-ogreh marang katentremaning Mataram. Nanging iki malah Kompeni Walanda sajake saben-saben tansah ngrembaka nancepake panguasane ana ing bumi Nusantara. Iki Patih Singoranu sing ndadekake mogol atiku. Sareng penyandalem sampun kersa paring pangandikan, mbuka lembaranipun sejarah wiwit Mataram dipun asta ingkang rama. Menika sampun wonten sesambetanipun para kompeni, para walandi ingkang mapan wonten ing Batavia. Sejatosipun kawula menika sampun jerit inggih wulu pametu ingkang kedahipun ngraosaken pribumi Kasultanan Tananging dipun reh kalian para kompeni. Reh ning panjandalem sampun tinarbuka. Kompeni badhe ngidak-idak pribumi wonten ing Kasultanan ngendhih panguwasa nyandalem Kanjeng Sultan. Nanging kula namung caos pemut Bapak-bapak saged nyingkiraken para kompeni ingkang mapan wonten ing Batavia. Kula nyuwun supados dipun galakaken kawula wiwit saking Karang Prabisan
minggahipun wonten Kasultanan Mataram namung setunggal. Betahaken rukun ayom tentrem menika Kanjeng Sultan. Ya, ora sisip apa kang dadi aturmu. Nanging wanti-wanti welingku eling-elingen Kakang Patih Singoranu. Saumpama leluhurku utawa raja ngendi wae bisa dindih dening company, nanging aja nganti Sultan Agung nganti dindih dening company. Babar pisan. Ora watak nganti Sultan Agung duwe pakartingkatan. Mugi Gusti yang berkahi. Seje ingkang dirembuk nalika semono ingsun kuwi nate amisuda sawijining penewu tak dadekake tumenggung. Ya kuwi ingkang ngaran Tumenggung Galigajaya. Dheweke kuwi kawentar sekti mandraguna awit saka kasektene nalika semono bisa nyirep ontran-ontran ingkang dumunung ana ing Gunung Merapi. Ya bener. Nggih. Terus mbok menawa dheweke bisa dijak embat-embatan perkara iki. Mbok menawa dheweke duwe saweneng kanca ruwang ingkang kasektene tanpa beda kelawan si Galigajaya. Nggih. Mula saka kuwi tumenggung pasana wonten tinimbalan dawuh Sultan Agung. timbalana tumenggung Galigajaya supaya marak sowaning ngarsaning sun. Punapa ing dados pangandikanipun panjenengan badhe puasta. Tumenggung Tepasana Inggih sampun suwun. wasana. Ya. Mriko tumenggung Galigajaya sampun rawuh Iya. wonten ing pisawanan menika. Nalika semono ingsun kuwi wis misuwur.